Murca Dananjaya sekarang wang-wang. Murca Dananjaya sekarang wang-wang. Sirnuh mergulayu layone Sang Prabu Raja Solembar. Sabda palon. Kula wonten dawuh ngeran. Matur nuwun banget siramu bisa merjaya sipating yaksa. Kalih kula napa Den, bukan aper mbayar nyono kul ditung. Kowe kuwi apanono kedadian perkara bayaran kowe ngaco. Tapi yen mau pegawan kon mateni Solembar ora gelem kowe. Ayo aja pangane kok kabeh tak nyusing bakar kok. Riko wis tuwa duwite pinggo apa lho kabeh tuku apa maning riko. Tuku gamelan didol maning rugi ora payu. Saiki ora ana dalang payu ngono. Wong wingi nyoleh 10 kuwi paling juara sekecamatan. Dadi saiki kapan sing duwe gamelan didol nggo apa? Wong sing arane tukune larang-larang kok ngerti didol angel jengel siji karo HP. HP tuku 300 dol 100 wek ngeplas. Paman Dalem Den, kae mono digotong. gotong orang gedhe dhuwur kaya apa lho kuat. Mo, gotongan. Kowe kok apa ana wong selamatan wimara. Pan gotongan game. Kowe nangene apa nyambut gawe apa? Biasane meret ki nang gedhur kula ki. Apa ndong nggon gotongan ki gelem ora? Wong jak ngomong kok gel kemayu apa ora krungu apa budhek kowe. Anggrungu mon jebule. Biasane ora ana jelang bencang ora nyauri. Ana pompa bareng mau. Nah. Saiki tolere sok ngisor. Nah. Pas nang ngisor ki pompane krek. Rada ana isine. Ya kok kurang kenceng ucul yo. Ana karet bareng mau. Nah. Jebule wong kuwi kelebonange nenteng yo. Rasa sambatan iki. Matur nuwun banget dene kowe bisa nguncalaken Solembar paman. Nggih berkah pangestune jenengan. Kae kancamu miki grenggang-grenggeng njaluk apa? Mbok ono bayarane ora kok. Bayarane wis metu kabeh nang kene. Heh? Wis gelar nang kene iki kok. Wis sisane. Wis iki papat. Mbok nyong ora reset. Ah, barano kok. Sing resen kowe kok njol. Yang ngedongake tok. Ye pompong nang kene bola teko tak Lakonane rujak jeruk ora ketang sak gong. Aja suwe-suwe nang mergo ki lakone dawa. Iya Pak ngerti aku ngerti. Hidupe pragat ki ora pragat nggo nanggapane Pak Masdi kuwi. Ya Bu jajal. Dharma
Jebule apik temenan paman. Ah ya apik iki apa sing garap ra. Kapan sing garap rembek iki penak deh. Sing jenenge wong niku persatuan kaya kuwi. Apan persatuane wonten mangkat ngetan-ngetan bareng penak. Kaya mangkono. Wong kuwi apa rukune apa rukun sepenak. Tapi nyong ora kresek aku bisa mampet aku. Aku mbono anggere kresek aku bisa mampet iki. Aku sing arep wong minderan iki kuwi. Siji karo daru. Ah kata seneng nginjen. Tua-tua wis ngene kaset. Yo mbok arep takon apa kok kene ana siji Mas. Ono. Piye? Aduh kaya si ana sing kaya kuwi bae. Ya tak tawani apa sing karo asu weru dudu. Paman ayo munggas tinggi lagung. Ping Mojopadan Kaya mangkono. Kanjeng Sinuwun kuring kang sowan Kanjeng. Monggo kula gerekaken ngeran. Kaya mangkono piye?
Swereng angin-angin dandane mampu menyan kobar mengambar-ambar Yati uping samirana katyuping sami rono
ganjar saben dina saben dina majega sinambung lati genep wonten ing kraton Majapahit Sang Prabu Brawijaya lenggah satata ngaperkaning keng garwa kang sinebat Dewi Anjasmara daya-daya swani Rekina Patih Arya Simping wal kita lebding lisan ora pangling sak pandulu kaya Simping praptamu kasinggihan sinuwun Gusti paring pambagya suwun kula kanjuk sandhaping pepodo sinuwun nak tombokane legawaning atining sun longgo kang kepenak Simping boten dados menapa Kanjeng sinuwun garwanipun Kakang Yayi Anjasmara kula wonten dawuh timbalan pangeran ora liwat puja pangestunipun Kakang Baitaparmadi kula tami tangan kalih kula pundi wontenipun staka lumeber daging kayonan sungkem kula katur ya tak trompo garwaku bocah ayu lungguh kang penak mas dengan dawuh kaya saprunu ku sakrana saprene Majapahit kang nalika semana dijajah rayah karo sipating raja Salembar apa ora ana pungkasane sapa sing bakal ungguling kaprayitnan Simping waduh dadosken kauningan sedaya nalika Majapahit menika prang tanding lawan raja Salembar pelajar boten wonten ingkang setunggal kantun wonten laladan bebasan satu moro satu mati moro jalma kepelajar abdi dalem kemana menawi boten belajar hingga kapotong jangga kula sinuwun anaja nang sang busana suta keneng teteser kang werayang dadi ora ana siji kang bisa mungkasi karya nayaka ing Majapahit Sol kasinggihan sinuwun ning kula mireng tambang rawat-rawat jaring bakul kang sinambi wara Salembar menika sampun dugening pati sinuwun lah duke ingkang merjaya pati niku sinten kabaripun wonten sipating sinatriya ya wis masalah wong kaya ngono Salembar ora usah dipikir maneh sing tak pikir namung awakku tak paribasake kaya srengenge wis gumlewang wis wanci kulon kaya wis tuwa sapa sing dadi gumantining nata ana ing Majapahit sing ora ana anak lanang loro si pager jurang dalah si pager bumi mulane menika sampun kula tata anggen kula badhe nyuwanaken ingkang putra Kanjeng iya jajar metuwa njaba timbalon anak lanang pager jurang pager bumi minangka badhe kon tak calonaken Nalendra Agung ing Majapahit mung lemang kocap katimbalan ingkang putra pager jurang dalam pager bumi swani lares sakembaran galiah kosata mangke krama
Rama. Sakong kana Mangendra Jalewo Jalewo sanggane sawangan anak lanang bocah ngger bagus-bagus pager jurang anak kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama sungkeming pangabekti kula Rama iya tak trima kanthi legawaning ati ingsun pager bumi kula wonten dawuh timbalan Kanjeng Rama pangestunipun Bapa Tamanara ngger sangat anggen kula nampi Kanjeng Rama. Tampanono pangestune ibu munggir pager jurang pager bumi kula. Kula tampi tangan kalih kula pundi wonten ing pucuking remo Kanjeng Ibu syukur bejo sewu syukur. Sliramu tak dandani. Sliramu kan tak kon lakoni rialat. Tanggal nom-nom orang nom yo mutih ora mutih yo nganyip wong dadi
kon nglakoni mute kok jareko sungkan. Mute lawo kok ngamel. Kowe anger mutih kok jareko mangane sing serba putih kaya nduk ya putih. Kaya pindang bandeng ya putih. Mute karo lawo ngamel. Kowe men kepilih karo masyarakat Mojopahit kula pager jurang dalah kowe pager bumi. Manggene nggir kaya pun Rama nimbali marang sira namung pun Rama kuwi arep ngendika sing secara jero ngenani praja Mojopahit kene nggir. Kasinggihan Rama. Kaya pun Rama wis ndungkap yuswa, Kaya Rama kaya wis tuwa. sapa sing Dadi guminaning nata sing dadi kuasaning Mojopahit namung anakku lanang nggir kowe pager jurang yen ora kowe ya anakku si pager bumi. Iki kaya ana magangan praja jajal sliramu tak wartakake karo wong Mojopahit tak wara-wara apa tah bisa ketampa apa ora nggir. Kasinggihan Rama. Simbing wonten dawuh kinuwun kimini. Nyalon. sliramu wara-wara iki Apa nyalon? kaya ana calon ratu loro Anak lanang pager jurang lawan pager bumi. Nggih, mastaken dawuh. Tunduk puluhan. Para wadya boling Mojopahit. Iki ana calon loro sing bakal gumantining nata. kang sepisan Raden Pager Bumi lan Pager Jurang. Iki tak calonake sing sit Pager Jurang. Apa tah bisa ketampa dadi ratu ana ing Mojopahit? ora ketampa ora rukun mergane Apa lawo ngamel karo ini mendem. ya wis ben ora apa-apa sing pager jurang ora kepilih iki sing nomor loro pager bumi jajal apa padha setuju kowe ki ana duwite satusan ora gelem Orang lalu. upamane tak tambahi selawi gelem Orang lalu ora. mergane Wonge karo sinden ngamel. padha nuwun sewu kados Ingkang putra kula siaraken wonten ing masyarakat umum menika mboten setunggal-tunggal Kanjeng Sinuwun. wong gedhe kaya ngene wong bagus-bagus kaya ngene dicalonaken ratu ora ana sing milih mulane wong kuwi awake kudu dibersihi apan tanggal 6 kowe mutiya Mute karo lawo kok ngamel. apan ora mute yo ngenyip yen ora kuat sedina semengi pati gendhi apa kuat apa ora wong kok ngembule karo wong tatak burak ora karo-karuan sing ditiru kok sepra yen wong bodol yen bodol surasake sing kena dandan yen bodol wis dol ora karu-karuan kok kejahatan temen do sinuwun putra-putra panjenengan boten wonten ingkang kepilih wonten Mojopahit Ya wis ora dadi ngopo. perkarane wong kuwi seneng padha seneng dadi yen wong seneng kuwi ya kepenak Tapi yen ora seneng dadine bubrat dadi ratu mengko ya sak kuasa-kuasane dhewe. kawulan Ya wis dileremaken santara didemake masyarakat ing Mojopahit. malah kula tambahi selangkung ki mboten wonten sing milih Selawe wong 250 dina sing milih kok. kocapa ramening ing Praja Mojopahit tasih Kodrah bangsane ratu daya-daya praptanira sinatra saking pertapan Yapan Leri Gusti kulinggang sowan Gusti.
Raden Kudawijaya kadherekaken Panakawan kekalih sabda palon dalah canus walgita lebing cipta Sang Prabu Brawijaya. Mas salubare kodrah ana ing Majapahit ning taksawang ana bocah ngabagus sing wani munggah ana setinggil agung. Namamu sapa nggir? Anggir bocah bagus. Menawi taken jajat kawula sinuwun. Kula niku Raden Kudawijaya. Kudawijaya. Kawula padha lungguh kang kepenak nggir. Mboten kirang sanging sekeca anggen kula lenggah sinuwun sungkeming pambekti kula. Ya tak trimo kanthi legawaning atine ingsun. Pak, apa nang? Pangkeling apa karo nyem ya? Rene pangkeling iki. Wit mau ora didangu apa maneh kok suguh ya. Wong-wong wis suwe ora ketemu ya pangkeling kena nang, kena. Ora kimutan lagi nome tak kawulani ora. Nyong yo arane ora njaluk disuguh karo takoni nyong yo matur nembah nuwun ora. Padha basuki nggir sowan mboten wonten lang setunggal napa.
Napa meniki leres kerajaan Majapahit Gusti? Ora kliru. Iki kaya-kaya kerajaan Majapahit. Ingsun kang wasane Sang Prabu Brawijaya. Kawula nun Lalen temenan, Pak. Lalen. Ora pak sabar bae ngarani tamu kuwi ya sabar. Ngono-ngono ya tapan tamu sruk ya klending-klending ya wedang kuwi ya. Umume kono nggo Pernahe ana wedang tubruk ya wene ya enak. Kowe kok aja glendang-glendeng nah. Apan kepingin njaluk kowe. Iya, Pak. Sing panas sing teh buket kuwi penae enak ya wene ya. Wanjine jam 2-an kuwi wis pas. Nak sawang kaya sabda palon Kiai. Kula wonten dawuh ngeran. Isih dimutan kene kuwi. Ora lewat puja pangestuning ingsun wetampun ana Kiai. Kula tampi. Tangan kali kula pundi wonten kuncung dados cahya nur cahya ngoten ngeran. Rupane kaya paman canus paman Nggih, Den. Kayang wis rada suwe ana ing papan kene. Alah, ngerti saka ya entek rong gelas. Ning kene kaya kliwat ora sugu-sugu. Ya. Ana tamu kok receh temen cangkeme. Ana tamu kok saen temen njaluk disuguh. Ora saen nang apa wis biasa ketemu kok. Angger aja nyong miyen ngawula pirang beraku saen mojar. Ya mono kae bocah mban gawe kena mono. Nah, kuwi ra cepet. Kaya-kaya janur Gunung Kadingaren dene Kiai Sabdo Palon teka ana ing Majapahit ana karsa, ana kersa apa, Kyai? Menika ngeten yen. Sasowan kawula menika saking yapan leri menika badhe taken napa nggih napa mboten? Ing Majapahit menika wonten kodrah raja wonten mriki. Iya. Pancen nembe bae anak lanang si pager jurang dalah si pager bumi tak calonaken Alendra ora ana sing dipilih. Terus liramu karep nyelok apa Kyai Sabdo Palon? Menika ngeten keman nyuwun pangapunten ingkang kathah. Bilih menika sowan kula kang sepisan menika silaturahim. Ndungkap angka kalih menika kula badhe ngeter dumateng yoga panjenengan. Selako yoga. Yoga saka ngendi? Panjenengan niku mboten kengetan. Lalen kula saking. Jenengan nalika nyekel raja Blumbungan Blambangan niku sing kocape Menak Jingga. Jenengan ngayahi perang kalih Menak Jingga. Sing tetulung wonten mriku Taman Kadilengan niku sinten, Den? Oh ya Paman Yayi Waito Garwaku. Nah, yen jenengan kemutan Yayi Waito niku ayune sak Blambangan. Bojone Menak Jingga sing nomor 4. Mboten dibepok senggol, mboten dituruni, mboten dikembuli, murni senajan to bojo tapi nggo sawangan tok. Kaya ngono. Lah lajeng panjenengan niku ketiban Kyai Godhong Si Kuning niku sampun sirna mergulawi sing seting tulung Dewi Waito. Lah sampean isine wong andum katresnan, lah niki metune niki Den, niki metune. Aduh, yen kaya mengkono Udawijaya kuwi anakku Paman. Nggih. Ana jonang Sang Busana Suta Keneng. Sumpeng pamagdi kula katurama ya Ngger anak kula anak Udawijaya tak tampa.
mung pangestunipun Rama Tamanana kula. Sangat anggen kula nampi Kanjeng Rama. Ana maning bocah klari wong tuwa. Jare garwane wong Majapahit wong Anjasmara, jebule kok duwe simpenan, jujuk. Lambo sing konangan, nah sing ora konangan kuwi pira jebulane. Dadi sliramu putrane Kanjeng Kang Mas Brawijaya nggih. Kawulanan Kanjeng Ibu. Kuwi anak walon, anak walon yo dianggepe anake dhewe ngoten Ju. Ora usah jengkel, ora usah ngamuk wong arane padha bae putra ngoten. Kaya kowe sing nuturi, kowe sing mimpin, ya ora kaya niku. Sungemeng pangabekti Ibu. Ya tak temukan legawane ati. Anjasmara. Kula pangeran Aja jengkel temenan, aja duka. Awet iku kaya-kaya putramu dhewe. kawulan dilungguhaken Kang kepenakir Kudawijaya Mboten kirang sange skeca Kanjeng Ibu. Lah niku nyuwun pangapunten, Ngeran. Bilih kula nyela niku dipun tampi kula badhe matur Kyai. Napa ing Majapahit menika tasih nyalonaken Nalendra? Iya yen ana calon tak calonake. Nah, menawi kados ngoten, monggo ingkang putra kemawon Raden Kudawijaya pun calonaken mawon. nah ngoten Dek darane lotre sing asa sing dadi wong ki ora nganggo duit-duitan ora ya kuwi artine wong syarat sithik nganggone ketir beras lah raimu wong bae tanggalan takon duit dibelekake ora tak wae ketir anjol kowe Iya, Ding. Lanen. wong kuwi aja takon duit dilalah kowe ana ketir kebagian alah wis ora ngitung aku kowe iki sendenge karo surut kowe are sing ora abang ora Sampai kepeng. Menawi dipun tampi monggo pun calonaken Kanjeng Sinuwun. Kaya mangkono jajal tak calonani. Simping wonten Dawa Timbalan jajal calana. Calana Kudawijaya minangka kodra ana ing Majapahit. Gawa kalmu lho. Iki loro-lorone mau ora ditampa anggonmu nyalon. Nganggo syarat apa sliramu ora seneng awit bocah mau kurang waspada. Lagi ana bocah kelinggaran saka Yampeleru ya uga putrane Kanjeng Sinuwun Brawijaya kang sesilih Raden Kudawijaya arep nyalon ratu ning Majapahit pilih apa ora? Dipilih tanpa duit, tanpa beras, syukur. Jagomu dadi pel. Mesti ora duduitan. Rantinge sapa, Dik? Garingan. Garingan Pecuting. Nggih nyong, pecut wae ora api korupsi ora. Kadang ora ana duwite, tak tibake ora ana duwite. Pecut mulus. Ya kok wetenge kok mlembung ana amplope iku. Amplope ana nang salon nenu. Aku budak-budak aku umpetan nang ngisor mbotok. Jebule sing arane dadi pecut ki abot lan enteng abot. Sampun dipun tampi Kanjeng Rama. Wis diterima dene sliramu magang raja ana ing Majapahit. Jebulane. Mane-mane kok sing dipilih dudu anake dhewe malah mandar bocah simpenan sing dipilih. Tager juragan aku, tager bumi ae jalan.
Sabda Palon. Kowe wonten dawuh timbalan maju kene. Maju aku tak ngomong karo sliramu. Sepak kapile bajingan. Pecingan ususmu. Wong-wong kok milike pecingan nganggur kowe. Lah apa ngarep oleh pecingan ka. Wonten dawuh timbalan ngeran Ki ngene Kiai. kaya-kaya kepilihe Kudawijaya anak lanang sing saka Yapan Leri. malah tambah bungah maning yoko. Malas kaya Majapahit dadi kisruh. Garwaku si Anjasmara anak lanang pager jurang pager bumi. Sing dadi perkara namung sliramu Kyai Sabda Palon. Sing jalare Garwaku loncat saka papan ing Jomojait pentega sliramu kowe. Mulane sliramu aja takon dosa lebur sliramu. Kula percaya pati ki mawon ngeran. Kula percaya pati ki mawon. Wong ajar sliramu. Bukan si bapak abule pecingan. Ora nyono-nyono riko, Pak. Jebul arep tembilingi kaya aja eling, Pak, aja eling. Nyeblak sipating pusaka. Apa iki sing tak asta? Sabda Palon. Sing tak arah kaya jantung ketimpalmu. Nggih monggo ingkang saged ngalang ujuraken dumateng kula sinuwun. Lelosing pusaka katancepaken Kyai Sabda Palon. Trengginas trampil Raden Kudawijaya. Tumanceping gaman. Kagelola Garkotapa. Aja melayu kaya sirna marga layu sliramu Sabda Palon. Eling sinuwun eling. Dene wonten ing kraton niku ampun merjaya sipating manungsa. Niku dados alangan ingkang ageng sinuwun.
menika mentak. Kaya-kaya ora bisa tak tahan nafsuku mergane sing gawe geger ing Majapahit tamu Sabda Palon. Garwaku oncat lawan putraku ya si Sabda Palon. Oh, aja mlayu sliramu, Nger, aja mlayu. Yen kaya-kaya sliramu sing dadi geger sliramu, Nger. Kang atuwa kang gawe wiwitan wong enom mamung lakoni sambating makarya Kiai ora nyono-nyono sliramu Kiai. Yen ingsun ora tumandang kowe lebur tanpa dadi Kiai Sabda Palon. Mulane wong kuwi aja kakean kemajut, Pak. Wong apan jula-julu jangkeme dadine perkara. Mau meneng obas ditampa anak kuwi matur nembah nuwun kuwi lho. Oh, gal pirang-pirang nang nyalon ratu ono tetek bengak kok. Ayo sing dianggepe korupsi ra wetenge gedhe amplop. Yang ape ngopiak-ngopiak wong wetan ini nyong sanguni rokok kok ora. Nyong tak perasaan sih. Ora ngira babar pisan Kiai dene sliramu kumulancang bisa matur ngersane Kanjeng Rama. Mulane rika aja wani-wani tenan, Pak. Wis ditampa anak lanang wis matur nuwun tenan, matur nuwun. Lho kok magang ratu yo kane ngoyo temen Pak riko ah. Ono nyalon-nyalonake ono apa? Lah nyo sing ngarane wong mburi kuwi kok malah sing teor kuwi. Kula niku nyuwun dawuh nggih. Dene kula ingkang lepat kula nyuwun agunging pangaksami ngeran. Ora sliramu sing salah. Sliramu ora salah, Kiai. Namung aku sing salah. Ora sampean de sing salah kuwi kepething iki lho. Wondo kawu salah. Ampun kados ngeten ngeran monggo wungu nggih. Wungu ngeran. Pinandak mamrat madu kang melarat. Kang
Kula ingkang lepat ngiran. Kula ingkang salah. Kaya mangkono sak teruse kepriye Kyai? Kula menika pancen aten-aten kula niku Mboten bombong. Dene ingkang semanten kula dipun piloro kalih Sang Prabu Brawijaya. ya piloro cemblang-cemblung ngomongi. Araja cemblang-cemblung ya ora tambahi wong kok. Ayo. Apa nang abang-abang terus aja nang PKS melu. Pan melu. Dadi di totok mono totok mene apa nak ape pan ya pan terus kowe. Aja ilek-ilek. Sing dadi calon iki bingung. Tapi kula niku badhe males kaliyan tiyang Majapahit Kiran. Tapi males nek udalan kepriye Pak Riko. Sing jenenge ratu karo wong kawula kuwi adoh lalu kaya ngingsor karo langit ya kuwi Pak. Ora nang. Mengko aku tak males karo Sang Prabu Brawijaya. Mesti aku bakal kelakon lan pendaramu kelakon dadi ratu. Tapi syaratnya aku tak turu anak, tak turu. Iku ape turu ngendi ndong wis latare becek kaya piye. Aku tak turu kene nang. Mengko kowe sing melek. Yen kowe engko sing melek, aku sing turu nang. Oh ya jutaran. Mangko yen ana jago klorok, kowe tangi ya nang. Iya. Gua panono bangsane wedhus muni ya rika sing tangi. Nah. Aku tak turu ndek nang. Ya turu. Babak. Kuku loro. Ana jago klorok. Hanya sing turu, Pak. Mbek. Ono jak ora wedhus muni. Nah, aku sing turu. Babak loro. Mbek. Babak loro. Mbek. Oh, ora ono sing turu. Ora sing malah. Lah niki ngeten kemawon Kiran. Kula tak turu wonten mriki. Dipun tunggu niki mawon. Kaya mangkono. Yen sedherek arep turu tak tunggone Pak. Semar winang kale raga wayang wong. Semar minang. Sabda palon anggenipun sare dipun degu kelawan si Bagus Udawijaya. Mangkono raga sukma. Sukmane mencolot Wonten ing Girgantor. Jebulane ora modo-modo ki anakku lanang lho jepeh. Ana bapakane turu kok ora priyatin malah si pendarane sing Priyatin. Jebule anakku ya ora kena tulodo karo wong tuwa kuwi. Kocap sukmane sabda palon sukma jati wasesa. Ingsun sing bakal males budila males karo wong Majapahit. Wong Majapahit aku sing rono bageno wong iki.
Pasaring angin kandanira katon mangu malungkung Yayi Simping wonten dawuh trimbalan Gusti. Kaya bombong nalarku nalika Sabda malon arep tak perjaya pati. Malah disaut marang siku Dewi Jaya mbuh tekane ana ngendi? aku dhewe kurang waspada ana ngendi. Mojopet aman sinuwun, ora ana laswija apa Simping. Kaya senajan to anakku lanang ora kepilih dadi Nalendra. Ora kepilih dadi ratu ana ing Mojopet sret dadi ngopo? Mbok kan taun ngarep kepilih tak kaya ngono. Kocap grising crita. Ramene kraton Mojopet ingkang semanten sirep lir pindho orang-orang kepedhek. Drejog tanpa harapan sukma jati wasesa. Kocap lir pindho dermayonan lampairu. Surat
Naksawang ana sawijining Ki Bagus Kisana. Namamu sapa? Wani tumuju menyang Majawetan Patinimbalan.